No, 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 no. Masalah latar kok regete koyo ngene yo. Samin kan udah belum nyakoni. Gue anak sitok kok yo kesete nekat. Ora gelem ngandang-ngandangi wong tuwek. Gue anak sitok koyo ngono. Rumah saku cilikane yo tak mii, gak tak loloi kroto. Halo lah. Cepet nyepeti wong tuwek. Wong tuwek ana gembeng ae. Nyapu kali nyapu grembang. Berarti iki ana apa to, Mas? Mbok grembengi ae, tak turu mbok grembengi ae. Nah, Le. Mbok iki yo wis tuwek. Jane yo wis pengen karo wayahe entuk bojo lek mbok kon paksa entuk bojo iki kok bojo bisa apa wedhus. Ya bojo nek gak digoleki ya golek-golek ning lapak kono ya akeh lah Le. Model-model udenan saiki kuwi. Mumet mbok kon bojo mending salonan lho, Mas. Ora nyedul mbok awet cilik tekan tuwek ngene iki. Jane iki wis wayah ngoyokno mboke, wayah ngekeki duit. Malah koyo ngono yo. Nah. Ngono yo. Nek wong tuwek ngomong kuwi to. Kuwi salon kondi nek nyiwi. Tang mae Pak Haji ne lho, tak bayar. Tang terus engko mboke sing ditagih. Lah piye lah enek ning mae mbok kon rabi, rabi kaya mending tang salon kena tak ingeng-ingeng. Oh, wedhuse mboke entek kanggo ngongkosi kowe bayar utang iku rasakno anak koyo ngono. Tak tinggal delok sinetron wae. Wayahe delok ikatan cinta iki rek. Sama. Iya. Wae. Remote bakal di buah. Yes. Halo, telu kamu. Yes. Ini nak celuk kang ae le. Apa? Apa? Rene ya. Apa? Aku ini gremeng Pak. Mae mosok masuk nang pacar iki kok. Lek tapi apa? Tapi wedhus. Tapi wedhus. Nek apa sih? Nek apa sih? Hampir rokoknya guys kok ya neng antik TV ono. Yang panas banyune. Dan urip iki yo. Ora pahit ae ngene iki. Teh nek le. Dadi ben enak sepete arang. Ki apa iki teh? Teh. No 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 no. Nah, wis ngalah. Ono ambil mae ono lho wangi nyapu. Remote mbokan arep nonton TV batune mah delikno. Wong kok anak koyo ngono. Ana tikuse tak brengkolangno tikus mau. Alah, bangun ngono, lungan-lungan lho. Golek-golek bojo. Mbok iki wis pengen ndang nanggap aura kasih karo Happy Asmara. Ono ndang lunga. Mbok arep masak, adang gak mateng awet isuk, kayune teles bojone. Aku ning mae sine rasan ra kerasan. Makku iki kon ngususu rapi ya. Rapi ki rapi api sapa? Jajal tak ning taman-taman menawa aneh kenalane. Tak metu. Nek cewek, mungkin Waduh. Kok sama nih. Kamare. Wis. Jadi. Iki jane anak apa rene? Numpak motor kok ugal-ugalan kaya ngono. Ini lho, Bro. Aku asline ning omah iki
Nggih. Emah iki mosok ning mah iki. Bojo ya ambek mahku. Terus piye kenalan cewek ra pacar gak duwe. Terus solusine piye? Enak. Masalah rejekan no. Piye solusine piye? Kowe tau pasti tau ngerti cewek sing iso dijak kenalan. Ono. Nek ono? Anak Pak. Anak Pak Mudin. Ini bodine. Ini. Apa lagi wong? Kasih kono lho. Nek gue kelas Ustari kono iki biyen ku jebolan nganu akademi medok-medok ngono iki. Heeh. Kowe nak ngerti. Mene artis gawe dening kono. Yo. Dilirik ngene dekne. Langsung klojotan-klojotan. Wong ganteng yang ngene mosok kene ora payu. Alah. Aku duwe kenalan wong wedok kono. Ayune pol. Ayo lah. Ae, Pakne rada galak. Terus Tapi modalmu apa? aduh aku nak takon modal ki ngarut. Rodok piye to? Bejoku asline pengangguran yo. Bondoku yo pas-pasan. Terus piye nek? Rupa yo kok ngene iki lho. Ngono kok golek bojo ayu. Jak balik kok. Ajak balik sik lah, gatek kowe. Bengi piye? Stop ora? Modalku keri. Bengi sto yo. Yo, gampang, siapno modele. Yo. Oke. Masa aku DC dulu bisa. Apa yo? Aku elek tenan ya, rapati ganteng. Ya wis, kok beri lah paranane. Menawa wonge jodohku. Dukung Jul yang jauh merapat, yang akan menjauh matane. Lang, gak masuk wi. Lang, gak masuk wi.